L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Kementerian LVV beparengan karo Kementerian Regionale Ontwikkeling en Sport lan openbare werken ngelindungi kebanjiran ono pawani keri. Tingkat banyu ono ing Naniswam di ngawasi lan buka aktivitas kanggo jutanan liter banyu sing mili songko rawanani bisa dicepetake saluran menyang ono ing kali lan Kementerian LVV wis maringi mesin-mesin kanggo ngenceng aki bendungan. Menteri Albert Ramdin songko Kementerian Buitenlandse Zaken, Internationale Business and Internationale Samenwerking wis ono dino Senin tanggal 18 Juli tahun 2022 miwiti rapat khusus dening Permanente Raad van de Organisasi van Amerikaanse Staten OAS. Ono e parepatan iku perspektif kanggo betane donya lan wilayah lan tumindak sing dibutuhake wis padha dirembuk kang Menteri Ramdin nyuwun marang tantangan kanggo Suriname lan wilayah Karaibis gebied. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki arep miwiti konferensi prosur ana ing Paraguay wiwit tanggal 19 Juli tumeka 22 Juli nanging kanggo perkembangan ana ing negara Suriname Bapak Presiden ora sido akeh. Pemerintah duweni tanggung jawab lan prioritas tumeka sesambatan internasional. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.